Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Yap. Nah, oke, lanjut. Penggemar nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang Nimasuka nanggepi lola long ayota sambung rasa nanging wanci telu iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Wah, Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti
garap langgam sik, engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh, ngono Uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya, iki mau do salaman kelawan aku, Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Tuh, ya. Ya. sing gedhe Terus Maksi Harap gamelan Bali para kanca.